masak sik ya lur. Episode iki arep tak jak gawe puding lumut mentega sing lumer lan enak bingit lho. Kepiye yo carane? Ayo disimak terus ya nganti rampung ya lur. Siapke bahan-bahan kanggo lapisan lumut sik ya lur. Kaping pisan, siapke godhong pandan sing wis diblender. Bariku disaring dijupuk banyu sarine ya lur. Siapke panci, lebokne 2 bungkus agar-agar warna putih ya lur. Iling ya warna putih. Tambahke 250 gram gula pasir. Diaduk dhisik nganti gulane nyampur lan agar-agare ora mringkel-mringkel ya lur. Santen instan ae ya lur, mergo ra usah marut klapa. Yen wis tambahi susu kental manis 2 saset ae ya lur. Ojo lali lebokake sari pandan. Iku lho saka godhong pandan sing wis diblender mek disaring mau ya lur. Yen wis langsung ditambahi endhog 2 wiji wae. Ojo kakean ya lur, ndakan malah dadine dadar endhog. Lek bahane wis kecampur kabeh, iso langsung diaduk ngasih rata. Yen wis rata, dijarke ngasih lumute do metu sik ya lur. Dimaksud lumute lur. Lek pengen lumute gede-gede ojo diaduk terus ya. Kok yen kakean adukan malah lumute dadi cilik-cilik. Wis umum pateni kompore, enteni ngasih uap panas iki. Iso langsung dilebokake ning jero cetakan. Ojo lali sithik-sithik ae lah, mengko adonan lumute dadi apik ya. Mbek ngenteni adonane adem lan padet alias wis dadi, iso langsung ditinggal gawe lapisan mentegane. Siapke panci, lebokake sak bungkus agar-agar putih, 100 gram gula pasir. Nek wis diaduk ngasih rata ben ora ngumpel lan ditambahi banyu. Nek wis rata, lebokake 700 ml susu cair lan diaduk ngasih rata ya lur. Enteni ngasih umum kanggo geni cilik wae. Sinambi diudek-udek ben matenge iso rata. Lek wis umub, iso langsung dilebokake mentega sing wis dicampuri kuning endhog mau ya lur. Lek wis diudek ngasih rata, ditunggu sampai umub. Lek wis umub, pateni genine bar iku iso langsung dicampurake karo puding lumute sing wis digawe ndek mau. Sadurunge dicampur, aja lali dites dhisik adonan ndek mau wis padet apa durung ya lur. Lek wis padet iso langsung disok sithik-sithik ngasih kebak cetakane.
kulkas dhisik ya lur, tergantung seleramu. Seneng atis utawa adem, jajanan iki iso digawe ide dodolan utawa dipangan dhewe ya lur. Apa meneh ana susu lan endhog dijamin bergizi lur. Muga-muga video iki menginspirasi ya lur, matur nuwun.